Kitab Kaimaman bab selikur ayat ingkang setunggal ngantos kawan likur. Pangeran Yehuwa ngandika marang Nabi Musa, "Sira dawuhana marang para imam anake Harun, padha sira tuturana, kang jeneng imam iku aja nganti najisake awake marga saka wong mati ing antarane bangsane. Kejaba menawa kang mati isih kulit daginge dhewe kang cedhak, kayata biyunge, bapakne, anake lanang utawa wadon, sedulure lanang, sedulure wadon kang isih prawan lan cedhak, marga durung duwe sisihan tumrap wong iku, dheweke kena najisake awake. Sarene wis bebojoan aja najisake awake ana ing antaraning bangsane. Awit kanthi mangkono dadine nyawiyah marang kasucene. Para imam aja gawe buthak ing sirae lan aja nyukur pinggiring jenggote lan aja garet-gareti kuliting awake. Padha dadi suci. Sumaos marang ing alai lan aja nganti nerak kasucening asmani alai. Awitini poro imam iku kudu nyaosake kurban kenenan marang Pangeran Yehuwah. Iyo daharani alai, mulane kudu podo suci. Anggone golek sisian, aja wong wadon tuno susilo, utawa wong wadon kang wis tau dijamah. Lan iyo aja wong wadon kang wis katundung dining somai, marga imam iku suci tumrap alai. Kang iku kaanggepo suci, awit iku kang nyaosake daharane Allahiro, kudu siro anggep suci, marga ingsun Yehuwah kang nucaake siro iku suci. Dene, menawa anake wadon salah sawijining imam nglirwakake kasucene kang dirusak kanthi patrap dadi wanita tuno susilo, iku nerak kasucene bapakne. Pomo wong iku kaobongo. Ono dini kang dadi imam agung ono ing antarane para sedulure kang wus kaesokan lengo jebat sirai lan wus katetepake kelawan dienggoni sakai sandangani suci, iku ojo nganti ngore rambote lan ojo nyuek sandangani. Pomo aja nyedhaki saking jisim, senadyan iku bapakne utawa biyunge. Iya aja nganti najisake awak. Karo dene aja metu saka ing pasucen, supaya aja nganti nerak marang kasucene pasucene alai. Marga saka lengo jebating alai kang ana ing sirai, kang minangka pratandha anggone wis sinengker, ingsun iki Yehuwah. Anggone rabi, golek wong wadon kang isih prawan. Aja golek rondo utawa wong wadon kang wis dipegat, kang wis dijamah utawa wong wadon tuna susilo. Iku aja diepek, nanging kang diepek kudu prawan saka ing antarane bangsane, supaya aja nerak kasucene turune ana ing antarane bangsane. Awitini ingsun iki Yehuwah kang nucake dheweke. Pangeran Yehuwah ngandika marang Nabi Musa, "Sira dawuh marang Harun mangkene, mungguh anak putunira turun tumurun kang cacat badani, iku aja ana kang sebo nyaosake daharaning Allah. Awitini sadenga wong kang cacat badani iku ora kena sebo, yaiku wong wuto, wong pincang, wong kang cacat raine, utawa wong kang peranganing awake kedawan, wong kang tugel sikile utawa tangane, wong kang bucu utawa kang cebol, kang mripate mletis, kang budiken utawa kadhasen, sarta kang kawirangane cacat. Saben wong turune Imam Harun kang cacat badani, aja nganti ana kang sebo nyaosake kurban kenenan marang Pangeran Yehuwah
margo ono cacati. Mulane ojo sebo nyausake daharani alai. Bab daharani alai dadiyo sesausan kang suci pinunjul utawa sesausan kang suci iku kalilan dipangan. Mung ojo nyedaki geber lan ojo marani mesbiah margo cacat badani, supaya ojo nganti nerak marang kasucening papaning sun kang suci, awit ini ingsun iki Yehuwa kang nuceake iku. Kaya mangkuno, Nabi Musa anggone nglantarake dawuh iku marang Imam Harun, marang para putrani, lan marang sake wong Israel.